Te pesa un poquitito. Aku nak kat suara dia ya. Ayuh. Ih, banyak kotor. Oke, bersihkan guys. Hello. Oh my god, I look bad. Awas lho, iki wis garing ora roto, iki wae kroso kretek-kretek ngono. Ih. Eh anaknya kok mbek musik iki lho ngelas iki. Rasane empuk-empuk piye ngono. Oke, guys. Oke, guys. Oke, guys. Sekarang licin-licin. Buahnya pepel. Pirang jamane ya menit lester. Pirang jamane.